Nuwun dumateng para bapak, para ibu, hadirin sekalian ingkang berbahagia. Kula aturaken sugeng rawuh, sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng pinanggihan kalian kebiar seni budaya tari remo Jawa Timur. Makaryo sesarengan Puspita Laras Bijil saking Kecamatan Nglawang ingkang dipun padegani kalian Jak Kamari Kasun. Ugi makaryo sesarengan kalian Ditarama Profesional Audio Sound System Production. Ugi makaryo sesarengan kalian video syuting tek saking Kali Kebek Nongko Jajar Kabupaten Malang Raya Jawa Timur Indonesia. Oke, dipun dukung kalian Ijo Perkasa ber ingkang diperkasai kalian Bapak Agus Pribadi. Ugi makaryo kalian Karawitan Darmo Anom ikan dipun sesepuhi Cak Oni Subagyo. Bapak Ibu hadirin ingkang dadi kehormatan ugi dumateng warga besar Dusun Jorangrejo ingkang kula hormati. Ing mriki kanca-kanca pramugari seniman senimati badhe nggelaraken salah satu tari spesifik Jawa Timur dalam rangka hari jadi desa Dusun Jorangrejo tahun 2026. Tari kasebat tari remo gaya pria sugeng amirsani. Nuwun matur suwun. Sumangga. Tari spesifik utawi tari remo gaya pria ingkang badhe dipun tindakaken ibu-ibu warangono kang mijil saking lalatan Kadipaten Malang. Ingkang sepindah wonten Jeng Ratih kang mijil saking lalatan Kecamatan Pakesaji. Dipun susul Mbak Kiki Sanjaya mijil saking lalatan Ngajum Gunung Kawi. Disusul Mbak Iva Anifa mijil saking lalatan Gunung Kawi. Ugi dipun susul oleh Mbak Ruliana mijil saking lalatan Samben Blitar. Sugeng amirsani.
yo sandang pangan bejo lara pati iku perhitungan barang kang mesti barang kang pasti. Samu barang gawe ayo sing ati-ati hati murih gampangi golekane semakin bertambah pembangunane nyata katon megah mula persatuan kita aja nganti goyah asam cempelok sambil ngamongi ngedok liwet cak oni karene sore mulane sing tak jaluk dulur rino lan wengi muga slamet warga Jurang Rejo sing duwe karya ayo warga Jurang Rejo Mbak nggih. Nggih Mbak Rate, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun kabare? Kabare sae kemawon sehat. Sehat. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mbak Kiki. Nggih. Nggih. Sakmenika rawuh dalem Dusun Jurang Rejo nggih Jurang Mbak. Rejo, Jurang Buntu. Jurang Padha ya? Buntu, Jurang Rejo. Heeh. Sami mawon. Meriah nggih Mbak Kiki. Meriah sekali Mbak Rate. Nggih. Hajate napa menika Mbak Kiki? Sakmenika selamatan Dusun Jurang Rejo. Selamatan dusun. Ben selamat kabeh. Selamat kabeh. Heeh. Tandurane ya Mbak. Tambah gemah ripah. Gemah Ripah Lo Jinawi. Lo Jinawi. Kene iki biasane nandur apa Mbak Kiki? Tandurane ten mriki napa, Bu? Wortel, nggih. Oh, wortel. Wortel brambang, Kentang. kentang. Ah. Aku duwe kenalan Mbak Kiki. Sinten, Mbak? Mau kepingin munggah arep nembel. Oh, arepe nembel. Heeh, sinten? Pak Wandi kok. Pak Wandi. Atuh.
Pundi niki Pak Wandi? Eh. Nggih wilujeng dalu Pak Wandi. Wis. Anjane ya ket isuk lho Mbak lek nunggu tanda. Heeh, lek nunggu awake dhewe peh sembarang barang disiapne lho karo Pak Wandi. Aduh, iki lomboke panene akeh mestine ya sing metu abange ya akeh ya Mbak. Iya. Pak Nggih, Wandi. monggo Pak Wandi. Lah. Nah. Tepuk tangan semuanya. Tepuk tangan matur suwun Pak Wandi. Mugi-mugi rezekine kathah. Amin. Boten- Mugi pinaringan yuswa ingkang panjang umur Mbak Rate. Nggih, amin. Berkah barokah nggih Mbak. Nggih. Nggih, namun sampun. Nggih. Sampun. Umpun. Panjake dereng, Pak. Loh, tirase ibuke lho, sing abang Pak Wandi, sing abang. Ngono. Lah, Nggih. Mboten sombong dulur, niki namung lotung. sakmenika Pak Wandi sampun Mbak Rate. Sampun, Mbok nggih. menawi wonten malih sak lintune Pak Wandi sumangga. Monggo pun minggah mawon bebas. Anje. Panggungnya ya jumbar ya Mbak. Jombar wis pokoke untuk warga desa lah wis. Jurang Rejo meriah sekali. Meriah sekali. Mugi-mugi ben taun aku rene maneh. Amin. Amin. Mugi-mugi aku paringi seger waras. Amin. Sak pajak-pajake. Amin. Sesuai kayak kajatan wong. Nggih, monggo budget ki Mbak. Nggih. Hejang koncang kemerena si koncang sayang kemere kodong ring lake hesang posang pamalena seposang dadi ring lake. Puspita Laras. Campur serine. Tetap semangat. Semangat, Puspita semangat. Laras. Ayo kenalan dulu Mbak. Ance. Nggih, paring asma. Ruliana. Oh, Mbak Ruliana Nggih. saking pundi? Pidalem saking Samben Blitar. Saking Samben Blitar. Ance. Wah, jauh-jauh. Jauh Nggih. ya. Ya, Tapi dekat kok. dekat di hati. Dekat di hati masyarakat Jurang Rejo. Nggih. Mas. Sik to, Mas apa? Sik Ditoto to. sik to. Mas kemari. Wis Anyar ganti kok. ya. Anyar. Oh, iki panggilan terbaru ngono Iya. ya. Ben awet muda. Aku meh pangling lho Mas iku mau. Wo. Mas Wo kuwi. Mas Wo. Oh. Saiki enggak usum Pak Wo berarti usumnya Mas ora. Wo. Saiki tak ganti. Nggih. Iku pimpinane Jas. Ya. Gantos malih. Kantos nggih. Nah, menika paring asma Mbak sinten? Kula Iva. Oh, Mbak Iva. Saking Nggih. pundi Mbak Iva? Saking Gunung Kawi. Saking Gunung Kawi. Lang jenengan sinten? Kula. Nggih. Kula Mbak Rate. Oh, aduh Mbak Rati. Saking pundi? Saking pakai saji. Oke. Oke. Tak kenal maka tak sayang ya Mbak Iva. Heeh, lek wis kenal sayang, Mbak. Aku ya kepingin kenalan karo Pak Woy kene mang sapa jenenge?
Ayo nyanyi sapa mau ayo? Sinten? Pak Palil. Oh iya. Tak celuk Mas iki kok. Mas Palil. Saiki ora usum Pak. Mas, Mas. ya. 2026. Mas. Biar awet muda. Oke. Mas. Iku Mas kami tuwane. Sampun nggih. Ayo bareng-bareng madhep mantep kebudayane. Ayo goyang, ayo rame-rame. Hospital laras yaiku campur sarine. 4 bersaudara warang jomone. Mula dulur kabeh aja nganti lali. Tak diki siji bersaudara dalemipun Malang saking mriki mula dulur aja nganti lali. Iki gendeng jeli paling penak ayo dikreasi kanggo ningkatno mutu budaya jami manut peraturan zaman saiki.
ibuku. Ling sekarang sudah tiada lagi, dia kembali ke negerinya. Tinggallah aku kini seorang diri, cinta bersemi di hatiku. Ling, oh kekasihku, kembali lagi bersamaku seperti yang dulu. Oh kasihku, oh Ling. Yo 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 yo. Eman-eman ayo nurut aliran zaman. Dung dung anak Pedung anak kula. Duli pedung ampun nangis jika nangis. Anak manis, anak kula jenah gerah. Ampun anak kula tika Nuwun dumateng para kakung miwah putri, para tamu undangan ugi para rawuh sedaya ingkang tansah dahar kinurmatan. Ing mriki sadaya pramugari boten ngirangi raos hormatipun dumateng para sesepuh pinisepuh warga masyarakat Dusun Jurangrejo, ugi dumateng tokoh pemuda, ugi tokoh agami, ugi boten ngirangi rasa hormat kula dumateng para waranggana, para wiyaga, ugi para bapak ibu sekalian ingkang sampun sami rawuh ingkang minulya. Para bapak, para ibu hadirin sekalian ingkang kinurmatan. Ing dalu menika kula sarencang minangka sesulihipun para jajaran panitia Selamatan Dusun Jurangrejo tahun 2026. Pramila ing mriki sepindhah kula mewakili saking jajaran panitia
Sepindah matur nuwun nuwun sanget atas sadaya partisipasi, atas kekompakan warga masyarakat Dusun Jurangrejo. Saengga selamatan Dusun Jurangrejo tahun 2026 saged terselenggara. Kaping kalipun para jajaran panitia mbok bilih anggenipun ngayahi pakaryan minangka ngemban amanah saking warga masyarakat Dusun Jurangrejo. Wonten kekiranganipun, wonten kletak-klintipun, sadaya jajaran panitia nyuwun seagunge pangapunten ingkang saagung-agungipun. Para bapak, para ibu hadirin sekalian ingkang berbahagia. Ing mriki warga masyarakat Dusun Jurangrejo kagungan hajat nggih menika selamatan Dusun Jurangrejo tahun 2021 pramila ing pangajab. Mugi-mugi sakmantunipun selamatan Dusun Jurangrejo warga masyarakat Dusun Jurangrejo tansah pinaringan ceger wulujeng ayem tentrem kompak gotong royong anggenipun ambangun dusunipun. Ingkang dalu menika warga masyarakat Dusun Jurangrejo selamatan dusun kanthi tema bagus Jurangrejo bebarengan bangun dusun. Pramila mugi-mugi wilujenga ingkang dipun wilujenge lujeng ingkang wilujengan. Kemaripatata tentrem kerta raharja samukawis ing sambikala lan rubeda. Para bapak, para ibu hadirin sekalian ingkang kinurmatan. Sampun dados kebiasaan mbok bilih wonten tari remo dipun wontenaken tari remo tembel utawi saweran ingkang tujuanipun boten kangge nonjolaken diri utawi kemampuan boten anamung kepingin derek suka-suka penghormatan dumateng para jajaran panitia ugi dumateng para warga masyarakat Dusun Jurangrejo ingkang kagungan hajat. Pramila saderengipun para penggemar seni langen beksan kula suwun tampil wonten canggile pentas pagelaran. Langkung rumiyin jajaran panitia kula suwun kula aturi naikten atas pentas kersa paring penghormatan dumateng para rawuh sedaya. Monggo Pak Marto. Nggih, wektalipun sampun dalu sakmenika wancinipun suka parisuka. Sampun penghormatan dipun tampi kalian jajaran panitia ugi dipun sarengi kalian bapak-bapak perangkat Dusun Jurangrejo. Dipun ajangaken inggih menika tokoh-tokoh masyarakat, tokoh penggemar mangke sak bakdonipun para bapak-bapak nggih menika giliranipun ibu-ibu Mama Mia. Kranten setiap RT menika wonten Ibu Mama Mia. Mangke sak mantunipun bapak-bapak nggih menika ibu-ibu Mama Mia tarif RT per RT. Pramila wancinipun sampun dalu monggo kula aturi saking jajaran panitia penyelenggara selamatan Dusun Jurangrejo tahun 2026 dipun awali nggih menika Mas Gendut selaku ketua panitia penyelenggara, dipun sarengi Mas Dwi selaku bendahara, ugi wonten Bapak Suroso, ugi didampingi sedaya jajaran perangkat Dusun Jurangrejo, dipun awali Bapak Kasun, dipun saringi malih nggih Bapak Kasih Pemerintahan Bapak Haji Miski selaku BBD Dusun Jurangrejo, dipun saringi malih Bapak Haji Turiman selaku Ketua RW Dusun Jurangrejo. Ugi dipun awali mulai RT setunggal Bapak Taseno, RT kali Bapak Purnomo, RT 3 Bapak Ahmad Sujono,
RT sekawan Bapak Maji, RT Gangsal Bapak Sunriyadi, RT 6 Bapak Sukiran, RT sekawan doso kali Bapak Said Abdullah, RT sekawan doso 3 Kula Kiambek, RT sekawan doso sekawan Bapak Wito. Pramilo monggo sedaya jajaran panitia kalian bapak-bapak perangkat dipun saringi Bapak donatur wonten Bapak Ahmad Bahri, ugi wonten Bapak Wandi, termasuk donatur dalam rangka selamatan dusun Jurang Rejo kali 2026. Jik termasuk Pak Gendut, Pak Dwi, Pak Roso merangkap sebagai ketua panitia, ugi dados donatur, ugi Bapak Yono BPD. Monggo dumateng bapak-bapak perangkat sesarengan kalian bapak-bapak panitia penyelenggara selamatan dusun. Monggo Bapak Ahmad Bakri, Bapak Wandi, Bapak Sunarno termasuk donatur. Monggo Bapak Sunarno sang RT kali, Bapak Ahmad Bakri RT kali, Bapak Wandi RT 06. Riris harata hartane wong lumaksana mane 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 man hartane wong lumaksana satriya kang ana Sang Rama Putra kalong kengrat satriya ayodya Satriya kang ana dang welangun dasata ing kriya dawa pisan kelawan karwa anges ngeges dahar titis Sang Rama Putra kang endah satriya kayun Mahaning ciptaku marang
ciptaku marang yang Maha Ibu. Paringono wayu mukang pecan mula warga kaya prukun kerton waras wiris do Gusti kang mose mugi karsa kinapurna. Kaya lintang hangmat tangi sunat bengi iki gawa terangi ati kang loro terantan kepilu padang dene rika handang iki sapi ati iki sing